Kawulujengan pinanggih Mas dosen. Salim karo presiden cantik dulu. Catur Nugroho. Ini namanya siapa Mbak Neha, ini Mbak Rizky, Mbak Mufida, Mbak Uut, itu Mbak Tesa. Nah ini Tante Rate. Tante Rate. Nom-nom kabeh. Nom kabeh tur cantik-cantik sarjana seni kabeh. Amin. Para warga Padang Sari. White. Kabeh kudu sing ati-ati. Masuk. Ngamal ibadah kang sawiji kanggo ngadep Gusti Kang Maha Suci. Padang Sari padha elinga. Tuladha wis jelas nyata. Al-Qur'an hadis dawuh ulama. Cekel kenceng aja sulaya. Tepuk tangan buat saya. Ya tak tepuki ya. Katuraken matur nuwun dalange dosen Catur Nugroho. Para warga mugi saya rukun pikantuk bagya mulya. Amin. Dagelane yo aku dhewe. Arep rene yo mangkat dhewe. Ya ora apa-apa. Mestine mengko kesel awake. Mungko durung genah pira bayarane. Wis nyepelekke warga Padang Sari lho. Wis cetha bayarane saka warga ning Padang wis cetha. Sing ora cetha lak konggonku ning nggonmu. Lah ya kuwi. Kula niku jur diapusi wae ngene. Apusi ora ngetok-ngetok. Iya ngetok-ngetok wis. Saiki iki mau rene nggo mobil aku. Wis iso tuku mobil sak ploke melu aku saiki. Iya melu Catur Nugroho ngetol. Ngetol. Lah sing ngekon metu tol ya sapa? Ya ki nang cepet to. Selak mampir ngene Pak Supriyono kanca. Pak Supriyono piyayi mriki? Dinas kabupaten. Omahe Jati kabeh ukir-ukiran. Wah hebat luar biasa. Niki numpak mobil sing regane ra entuk dinyang kuwi. Apa eneng motor ora entuk dinyang ki piye? Espas. Tegese espas? Lah ya espas. Oh wis pas regane. Regane espas. Enek mobil sing balapan ra tau menang ya enek. Motor apa kuwi, Gong? Carry. Cherry. Lah ya kae macane carry. Lah, wong dagelan ora kurang ukara wae. Anak mobil sing medeni ya enek. Mobil apa kok medeni iki? Nissan. Iya, maren tratap bae. Anak mobil tumpaki ra penak ya enek. Apa iya? Atos. Iya. Enek mobil sing ngabari pakne ya enek. Sing ngabari pakne. Ngabari pake piye? Pak jero. Ada. Kaya tesan ndek iki no. Kejeron. Mobile mleko. Lah iya kejeron. Ya alhamdulillah kawilujengan pinanggih dewe masyarakat wonten ing Padang Sari khususon keluarga ageng Paguyuban Pagar Sari Paguyuban Paguyuban Pagar Sari. Nah artine. Oh artine. Paguyuban keluarga besar Kampung Pandan Sari. Kawilujengan pinanggih mugi sedaya warga saya rukun. Bagya mulya donya akhirat. Para warga adoh saking lelara, adoh saking rekoso, adoh saking perkara, adoh saking panggoda mugi antuk bagya mulya. Para warga Padang Sari mugi tambah dina tambah bagya mulya. Tambah minggu mangke rahayu. Tambah sasi mugi gampang rezeki. Tambah tahun saya rukun. Tambah anak saya penak. Amin. Kaya Ratih. Ratih Mbak Sinden. Tambah anak ya pinuk. Isih penak. Suarane iki cemengkling. Pancen petingane Mbak Ratih kon kono kuwi. Dasare lahiran anak ya sesar terus. Anake sesar. Kaya bojo kula. Bojomu ya lahir sesar. Anak kula telu sesar terus. Ngeden ra kuat sesar. Metune angel, akhire kula sesar nang rumah sakit. Metune angel meneh. Metu ke rumah sakit lho. Jebul iki mbayari akeh. Lah iya nek kuwi kere kuwi ya. Pak Camat. Matur nuwun. Pak Camat Pak Didi masih rawuh. Pak Didi Ibu Lurah beli jelengahipun. Bu Lurah yang saya katakan tadi lho, Gong. Apa? Masih mempesona. Iya. Nek nggonku kuwi jenenge gersang. Apa kuwi? Seger tur merangsang. Iki Bu Lurah lho iki lho. Tegese teger ki piyaine seger disawang kepenak, nyenengake. Merangsang para wargane piye carane? Guyub rukun kanggo kemajuan contonipun masyarakat wonten ing Padang Sari kene.
kudu teratap to, Gong. Ya lurah. Lurah apa lurah? Lah selalu terarah. Selalu terarah lurah. Telu sing diarah. Siji Kemakmurane warga. Loro kemajuaning desa. Katentremanipun para masyarakat. Luar biasa bagulan. Lurah. Bung Mantri. Ayo. Dadi pejabat karo rakyat kudu dadi siji. Lho, kok iso dadi sini dadi Soale pejabat karo rakyat ki enek bedane. Pejabat ya padha wae to, Gong. Beda. Bedane ngono apa? Nek pejabat kuwi wong penting, Wong penting, nek rakyat penting wong. Oh. Ya gur penting wong ngono Nek ya. pejabat wong penting, Wong nek penting. rakyat penting Wong. wong. Jenengan wong kudu Wong. rakyat. Rakyat. Gunakan pangkat derajat untuk masyarakat. Ini penting loh, Mas. Piye? Wah. Aku mbok wong ki ngono kok terus wis ngono wae. Lah ya wong nek wong ki rakyat. Oh iya. Ya aku ya wong. Oh iya. Masane anu wedhus ya. Ah, iya. Pangkat derajat ki nek batasnya gunakan sebaik mungkin. Oh, upamane piye? Presiden ngopo? iso leren. Presiden iso leren. Iya. Ngisore presiden, gubernur, Iso mundur. bupati. Iso diganti. Pian temenanan Pak Camat. Kudu cermat. Kudu cermat iya. DPR lurah kudu selalu terarah. DPR kira apa? DPR yo iso lengser. Iso lengser nek batasnya dhewe-dhewe. Terus Nek dagelan iki awet. awet oh. Pajak. Di Pak DPR pun di Pak DPR. Angkat tangan Pak DPR. Mboten enten. Pun kondur. Mboten rawuh. Rugi 200. Wong gak lele ngarep-arep. Enje matur nuwun ugi saking keluarga ageng rencang-rencang kula ngaji ugi. Kanca ngaji. Nggih, kuwi rawuh. Wis leren le main judal. Iya wis leren. Pak Sunarjo, Pak Budiarjo, Pak Ya. Haji. Bapak-bapak Haji tuwin Pak Haji. Ugi Pak Haji ngeki rokok aku mau Pak Sarjio. Pak Sarji ya. Ngeki rong adah. Rong ada mas. Kanca-kanca iki diparingi. Semuanya dikasih tidak ada yang mengecewakan. Sing udut ning jaba. Kok udune jaba? Ning jero nyelomot telak no. Ini mak nyas ngono no. Iya. Kudu Iki lho ya le ya sapa lar ngerokok ning jero iki lho. Narep atraksi barang. Oh iya. Nyomot ning jaba. Penontonnya bagaimana, Gong? Luar biasa. Ada yang sampai di jalan-jalan Ngantu sana. grup dodolan mugi laris manis pokoke tak Amin. dongake laris kabeh Ya. dodolane. Kula wingi usaha malah dilapor ke polisi. Lah usaha apa nek usahamu becik ya mesti ora dilaporke. Dodol hik, Mas. Lah nggur hek kok dilaporke iki nyapa? Mung gara-gara tempe goreng mi to. Tempe piye? Bojo kuwi tempe sak selonjor dadi 120. Akhire wong jajan ki beler cangkeme gebeler. Cangkeme ki suwek nganti teko kene iki. Mung mergo tempe. Mangan tempene bojo kuwi iso suwek. Sebabe. Ketipisen, Aduh, Duh. cangkem kok ringkih menang. Oh, iya. Tahu. Lah tempe sitok nganti dari 20 apa le ngiris jan ngantek memet tenan. Ah wong jenenge ogen ngirit gen batine lumayan. Badi iki ya nek ukurane ora. Usaha, Usaha. urusan semua harus hasil. Eh. Oke sithik ora dadi masalah. Heeh. Sing penting zaman media sosial kudu iso promosi. Promosi pro. Produknya apa? Mo. Modalnya piro? Si. Siapa sasarannya? Kudu tepat. Pomone aku ngedol rate. Pomone. Pomo kowe ora adol nate. Monggo ngabadi ngersakaken rate, Pak RT. Sing kang kidul dhewe. Pak RT, Pak RW monggo ngabadi ngersakaken kasumanggaaken monggo. Eh. ABC mawon, ABC. ABC apa wi? Asal bakpuk culke monggo. Monggo jenenge anu promosi ya. Luas. Monggo langsung mawon pinten monggo nderek ABCD. Tambah D apa iki? ABCD. Apa iki? Asal bakpuk culke dados monggo. Lah iya. Ah, ora payu, Ora payu. pangan dhewe. Oh, yo karo aku to, Gong. Sampean sik anu. Ya, yo ora tuwa ta ya. Aku suwi soalnya. Walah. Iki ya nek ukurane. Katur parisuka pokoke iki yang badhe menyanyi monggo Sowan nderek. kok sik sadurunge nyanyi iki sowan ana ing Pagarsari. Padangsari. Padangsari paguyubane Pagarsari. Penontonnya luar biasa, masyarakatnya budaya kabeh. Enjih saestu luar biasa. Nah, saiki ngaturke lelagan ya. Ya, Spesial. Sadurunge ngedeke presiden iki kur bareng dhisik. oh, Lelagon khusus kanggo penyanyi Pak Yatno. Pak Suyatno, lagune Pepeling. cocok. Pepeling. Mergo Mas Catur iso sowan rene salah satunya ya berkat panyengkuyunge Pak Yatno. Pak Yono iki. Tutuk. Oh. Pak Yatno penggirong beda meneh. Oh, bedone to? Beda. Nek iki wis ora tau mayoke blas iki. Kuwi ketoke ragane iki ning Nugroho, atine iki ning kono-kono. Ora. Gawani Pak Haji lho. Haji sapa? Pak Haji. Oh, Pak Haji. Sampun tindak wonten ing